Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bapak Ibu Dewan Pambiji ingkang kinurmatan, para rawuh ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan tansah ngaturaken raos syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos, ingkang sampun paring rahmat, awujud kasarasan saha kabagyan dumateng panjenengan dalasan kula. Satemah kula lan panjenengan saged kempal wonten ing papan punika kanthi sehat walafiat nir ing sambikala. Boten kesupen solawat sarta salam tansah katetepna dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipuntengga menggah syafaatipun wiwit wonten ing alam donya linangkung wonten ing yaumul akhir. Amin. Nderek nepangaken kula Nepti Yanuari saking SMA Negeri 1 Sleman badhe ngaturaken babagan pelajar melu njaga katentreman Ngayogyakarta. Para rawuh ingkang bagya mulya, sebutan pelajar asring kula lan panjenengan pireng. Kula piyambak wekdal punika ugi jejering pelajar. Pelajar anggadhahi kewajiban. Kewajibanipun punapa? Cetha sinau. Ananging pelajar gadah kewajiban sanesipun, inggih menika njagi tentreming negari ugi nguri-uri kabudayan. Pelajar Ngayogyakarta kedah njagi katentreman saha kedah nguri-uri kabudayan ing Ngayogyakarta. Lajeng kados pundi caranipun supados para pelajar saged nyengkuyung tentreming Ngayogyakarta? Para rawuh ingkang bagya mulya, wanci menika para pelajar kedah nyingkiri pasrawungan ingkang klentu. Pasrawungan ingkang klentu contonipun punapa? Sepisan tawuran pelajar. Tawuran pelajar minangka tumindak ingkang mitunani tumrap pelajar piyambak, tiyang sepuh saha tiyang sanes. Kaping kalih, tumindak kriminal. Tumindak kriminal kadosta pembunuhan, pencurian saha pemerkosaan. Kaping 3, konsumsi narkoba, konsumsi minuman keras saha ngrokok. Sinten ing ngriki ingkang nate ngoten niku? Wonten apa mboten? Tumindak kala wau nuduhaken bilih para pelajar punika dereng tumut njagi katentreman Ngayogyakarta. Pelajar minangka generasi penerus bangsa punika kedah selektif anggenipun srawung, boten malah tumindak ingkang klentu. Kejawi punika para pelajar kedah remen dhateng budaya saha tata krama. Budaya. Kados pundi caranipun para pelajar nguri-uri kabudayan? Para pelajar saged nguri-uri kabudayan kanthi nderek sayembara bahasa lan sastra, ngawontenaken seminar budaya tumrap pelajar, ngawontenaken pentas budaya, ngawontenaken temu budaya tumrap pelajar lan sapanunggalipun. Tata krama. Wonten pamanggih bilih generasi muda ing jaman punika sampun kirang
unggah-ungguh tata krama. Tuladhanipun, matur dhateng tiyang sepuh mboten ngangge basa krama alus. Pinanggih kaliyan tiyang ingkang sampun tepang mboten sapa aruh. Miyos wonten ing ngajengipun tiyang sepuh namung mendel kemawon. Saha ngginakaken basa ingkang kasar dhateng kanca. Sinten ing ngriki ingkang tasih ngonten niku? Wonten napa mboten? Yen mboten ngertos budaya saha tata krama, ampun ngaku minangka pelajar Ngayogyakarta. Ananging mboten sisah kuatos amargi kula lan panjenengan minangka pelajar tasih gadah wekdal kangge sinau babagan budaya saha tata krama. Yen para pelajar ing Ngayogyakarta sae menika saking Sleman, Kota, Gunung Kidul, Bantul, saha Kulon Progo sami sayek saeka praya nguri-uri kabudayan saha tata krama kanthi ngawontenaken kegiatan-kegiatan ingkang positif tentu ndadosaken katentreman ing Ngayogyakarta. Para pelajar Ngayogyakarta kedah dados contoh anggenipun ngetrapaken tata krama ingkang sampun wonten ing Ngayogyakarta. Kepara malah para pelajar saged sinau bareng babagan tata krama. Para rawuh ingkang bagya mulya. Wekdal punika kula lan panjenengan nembe ngraosaken pandemi Covid-19. Pelajar ingkang kedahipun sinau online malah sami dolan kesah wonten ing papan-papan ingkang boten sakmestinipun. Umpaminipun kesah wonten ing papan wisata, kesah wonten ing mall saha kafe. Kepara malah boten ngetrapaken aturan pemerintah inggih menika ngangge masker, cuci tangan saha jaga jarak. Babagan punika nuwuhaken raos boten nyaman wonten ing lingkungan utawi papan dunungipun piyambak-piyambak. Kedahipun para pelajar saged dados contoh anggenipun ngetrapaken aturan pemerintah inggih menika tansah ngangge masker yen kesah, asring anggenipun cuci tangan saha jaga jarak. Legi-legi gula Jawa, gula Jawane ana sanga, tresnani budaya Jawa ampun kesupen tata krama. Para rawuh ingkang bagya mulya. Cekap semanten atur kula, mbok bilih kathah lepat saha kelenta-kelentунipun atur saestu kula nyuwun agenging pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.